wes pokoknya. Ayo Mas Yanto jebek rada rene Mas. Oke oke. Oh Mas kali yo. Yo to di foto. Ki ora sumuk nganggo jaket. Diangkat iki. Lo masih ngembun kabeh. Dino minggu sing tak turu kowe ngajak neng cawang mangu apa jane ambuh nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe. Jangan sulo. Oh alah alah. Ya oke okay, siap. Jan-jane kowe ning endi? Dalagatmu sajane pian iki. Atiku sejane kowe kencan karo wanita. Sing ngomong sapa? Blaske ternyuh dari RCM sudah yo, masuk ke meja redaksi. Dene kancane. Ternyuh iso ora? Iso ya. Jan-jane kowe ning ngendi? Belagaku Pak Denonco. Jan-jane ati. Ayo masuk, Bro. Selamat kamu. Cindy Laras lagi.
Pariki temen. Oke. Tunggal kepareng badhe katuraken.